Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara, aku malang kirik mbek kowe Manuhara. Sok Imah. Ayo mak Aku rene apa-apane ngono lho. Nun. Wes guys iki mau lho aku. Iki jam piro? Jam 1 digremengi tukang kon adol telo kan. Telo. Apa didol ora ndak didol. Walah Pak kowe gunane njipuk bentor iki tak nggo apa njipuk iki nggo ngedol. Kosek to awan. Sore lah nggak teko wis wengi. Kontene wis pirang-pirang, sesuk iso. Uluh ki mu cangkeme wis koyo asu buruk. Cangkeme mangap-mangap. Kelaru kok iki urip iki kanggo kono. Karane ngene lho Mor. Ini tekem. Ini sep. Ini mau rusuk. Wes ta, ayo ta. Tang poli kok. Wes tak ben kono. Piye neh? Iki abot. Anake gembot pisan. Piye? Gembot. Aku tidak percaya. Anjir kompor gede. Kan gini ya. Apa sih ora ya? Setirane abot ngenteng-ngenteng. Ora bener miring kena gendeng. Mungkin tak nunggone Cina kono lho. Ngomong kontok ae. Tangkem. Sampai nyetir yuk, Mbak. Bisa aku bayar bentor. Tenan. Tapi ki sing dijak kowe mbek mak kok. Berapa gak usah aku. Aku main. Kelengkeng. Wes kira kompone. Kok dinawane kok tau enak nang omah. Ora tau enak nang omah. Biap-biapan. Lah nyela kompone. Halo. Tujuan Mbak. Enggak. Sambal malah enak. Kayak enak. Halo Ayah. Tidak nak kompang. Bah gamis, tidak nanya aku tidak makan. Enak. Ya, aku tak do kisah ya. Masak gitu. Heh? Saya masak ayam roka. Gini Badames. Badamis silek kompang. Malah tidak badamis aku pak motor. Omongane tunggalane jabrik lho. Parake rono mek piye? Ibu angkene nangis. Allahu Akbar. Nang ndi kompone? Ini nangis. Belum tapi ditawang dulu. Apa sih? Piye lah Opor lele iki opor. Kok doyan kok lele nek diopor iki lho. Kok lele. Kalau Duh, mana banget. Nel, gak kowe masak wong kene iki aneh-aneh kok. Apa dimasak kayak Mak nggih? Lah iya. Wah, ditunggu kuning ya. astaga. Enak lu. Kok bayar? Kok Panganan ra level, panganan kurang iki kok. mana? Kok bekal? Terus guys, ya Allah. Mal-mal ganti mal-mal. Mama berai. Duh. Gantian. Belajarin dek Rebu dek ini gak sudah Kayak pernah. sedo. Oh, berarti hari ini. Heeh. Ndak enak Mbak welut. Tak tulang ya. Mah gak doyan mah gak doyan. Tak cocok cakep. Mah. Mbak di. Mah. Wes. Mbak, makasih ya, Mbak. Ya. Bikin jam sik, Mbak. Gak payu. Gak payu. Wong ndek ingin muni nyoncong iki ndek ni pansos. Pansos. Ora sambok concong kuwi. Ora payu. Kok ning komenan ngene, Mak. Lipah neh ngono. Ya iya mulane ku rasa. Sampai blenger.
kayak lawang pak, nggak usah pak bolong kabel. Terus ini Lita kayak iya. Duh. Ini jemble ini. Orang sabar aku iki asline jembar manahku. Jembar wibawaku. Jembar talangane. Jembar sak kabehane. Ndak ojo jembar kubure. Ora kecek. Duh, dongane kan apik mak kuwi. Ndak iso apa ora iki, dia mau ngrangisi blas sih. Munggah. Munggah, Mak. Munggah. Gembot apa bocor, Mbak? Kok kayaknya bocor ngono. Apa katanya? Waduh. Tenaga sing stres semuanya. Awas, Rafa melok-melok. Awas, Bang. Awas yang ganggu. Mbak Mur melok. Gak melok. Sono, guys. Ya Allah. Oke, guys. Buah ketela. Putusan rojo. Rojo. Japlik. Aku ingat pas sore-sore. Kok Saiki bapake. Jalan-jalan ya, Bang. Ini malah patah ngantuk, Mak. Silir-silir ate. Ini mego medeni, guys. Telo oleh sak-sak. Yo. Ingkon tak pira, Mak? 50.000. 50.000. Oh, winter. ora sumbut. Sampai nanti. Sampai nanti ora sumbut. Perang-perang bulan ora bakti. Batine bakti nanggung. Yo, ora dodol pisan. Alah kieu. Walah yoyo. Dodol. Dodol, Mak. Buka biasa. Mak, dulu. Takut. Aku tak peduli sih. Aku peduli, Mak. Aku peduli, aku peduli. Ayo, Pak, turun, Pak. Berapa ngantuk? Lagi ke nasibe. Kok saiki? Wah, pira kondo nek dino. Lah, serong dino. Nasibe yo kok. Rong dino iki. Apa dia kan? Kalau kita pulang gampang. Sudah ini rasa parani dan ngampe mutu sendiri. Aman apa? Ya rasa. Kalau aku ini, kalau bisa main, Masa apa? bisa kepul tau. Kalau sandile anak lanang begini. Kalau sandile anak lanang Maju
Rian, Mak. Mainnya itu gol bisa main. Bapak tuh sambet tuh. Sambet. Lanjut kemana, Mak? Kalau bisa ke Bangkok. Tak panas, guys. Tangan minggunya yang minggu iki wayahe cah sekolah mulai sampe apa mikir sampe pokoknya pakai ono dongkol Allah, aku banyak kali. Ya kali dilap pemirsa. Ada numpang, ada dulu-dulu ngene, mae sing kangelan rasane. Ayo. Lawon mangan tempe. Oke. Rasa terang kue. Darahnya tak karuan. Terus. Ayo. Ayo. Awas. Sayo guys. Sing banter guys mak iki. Panas sih. Panas bos. Jadi enggak bos melok. Melok pinter. Enten apa lek kok ganti? Enten apa? Del kok semal apa Lho. Lali wis suwi. Cilik lah, nek ngene cilik. ragam kok pinai nih. Dek kan gak le wong taline mengguri kok nggih awake kok. Iya. Iki taline kan papa taline dhewe loro tok, parek mengguri. Ngene aku entuk desa. Kenapa? Kalau kuwi kan sampean wis daster. Iki dastere sing suwek-suwek anu Jahit. Dadi opahe daster. Iya. Nek kene wis ngono. Iya ngono. Tapi ya lho kuwi daster hitungane yo anyar lagi pirang bahan ngono tok kok. Iki ala tukang jahit kayak isak dhewe. Iki ketok ora nek ra ketok tak nggo rangkepan. Yo ketok lah. Ketok. Sing duwe. Iki tak copoki sik kepleke ya apa Gusti. Astagfirullah. Iki kembar mek nggonku sing ireng jero kuwi.
tak cilik ya, nek nganggo cilik. Iya. Nganggo gede tak gede. Paham ndi? Dari mana guri mak ngedek jamu iki? Saya tak salin sih. Melok lek. Melok lek. Iki telu ketok iki lho sing ireng. Kayak yo ketok iki deh, iki sing jero tok. Sing kirane ketok. Hah? Wis salin lek. Ngene ya. Ngono ae, guys salin. Gak kesini. Terus ngene Mbak Mor ora usah tak anu. Kamu di rumah ae panas. Gak usah dijupuk ya. Lah kok mak sumuk kok ae ti. Sumuk lho lek. Sumuk kok ngono kok panasnya delok. Kita adalah trio Brudoser. Siap bereaksi. Ki ana Bulldozer, tronton, bego. Cicaknya apa? Cicaknya apa? Mbak Sri ya? Cicake apa? Bola kuwi Anu, apa? apa? Torpedo. Oga Apa? iku lho, molen. Yo. Aku udine. Aku buaya no. Iki kok Iku awake dhewe nek nang nganding Mbak Sri kita cilik. Iya. Aman berarti. Aman. Aku gak sampe coplok iki tak ngurang panas sumuk lho. Ayo wis berangkat yuk. Mau apa iki? Jadinya Rokok. Sok gue nak tambahan rokok ya. ora, aku cuma suka itu aku mak yo. Aja celuk iki mah. Lah gawe maido kuwi rasane kuwi iki soalnya sing pertama. Terus pertama terus ini neng mak aku nang neraka ya. Yo sik mak, aku tak nang suara tunggu kedatanganku. Piye? Aku kekotane wong ki malah guyu. Aping-aping sih. Aping-aping sih. Dia kudungan kok brengkot dhek kok kan dhek wis nyicil sithik-sithik. Nek kene kan urung nyicil. Iya. Status celuk yo mon. Tapi ra apa-apa mak nek neraka adol es laris. Adol es laris ning neraka kan panasen panas. Panas es. Iki kok iso atur es piye? Lah mun nang kono lho es leleh. Leleh. Leleh es. Yo es Leleh. jumbo. Iya. Es teh jumbo. Es teh jumbo. Yo. Wis wis teh jumbo ra apa-apa. Ora leleh. Kene ngamping sing nang genine, Ngono. Berarti ki kudune aja ngasih es kuwi leleh. Kene ngamping ae. Wis ayo, guys. Ayo. Aku Cek orang nak bajene. Ya mulane kuwi. Serindra tak towel pone. Abang penggalan iki. Wis apa ngonten bersama Brudoser. Tapi tronton. Terus sitok apa? Bego sitoke Molen. Ranti potongan belas. Apa yo ditambahi no bensine. Tambah bensin, ditambahi pompa. Kemana? Oh nanti ngono ya Tin. Rokok jalan. Mungkin rokok. Melok kok nang rokok yo wis gak melok. Nang rokok aja iki. Gak melok yo wis kok beneran kok. Tak lakoni dhewe lah kok. Iki coba Indo yo. Apa ngono Mbak Indra? Iya. Kok dewe wong telu kena ya nang. Papat. Cilik-cilik. Yo kena amel. Kene lek damai wis mergogok kaya doang krem. Aku, Mbakmu, Mbak Sri. Serintil wong iki tak numpak motor dhewe. Ndek niki ngene lho Til Sang. Ndek niki sungkan mbek tanggane. Ndek niki mau dirasani wong. Lah nek aku dirasani ngentek entut yo. Serintil yo ora bingung. Lah ora suarane tanggaku neh lek ya Allah Til urip kok mbok gawe susah iki sing digawe susah iki sing gawe susah kowe dhewe asline. Aku arep bojak. Gak iso ndekne. Ya Allah, paringono sabar, paringono sabar. Piye Bikin puas ini. hasil bayam bisa bikin kaya?
dulu bisa beli rumah seperti ini, tanah itu bakul bayi. Tandur dong telo, Pak, dong telo tandur kowe aku mau. Aku nanti dong telo yure kok nang omahku. Iya. Iki saiki saya kerja tak tanduri. Nek kelan-kelan asem kan Iya. kayak telo enek. Maksudnya ora usah Enek, tuku iya. ngono. Wong masak kepriakan. Wong bisa kok tuku, gak pantes. Ayo Mur, kakek ya, Dir.